Isine wong urip. Isine wong urip iki. Wong urip nang alam donya iku kudu eling lan sabodo. Marang sing kuwasa, aja nganti ninggalno kuwajibane. Yen wong Islam salat 5 waktu. Lho, kuwi cagake agama. Lho, lek bapak iki ngajari aku lan ngono iki. Piye kelingan? Kok eling lan waspada, eling karo bojone wong. Pak Ojo karo bojone bapak. Jadi sing ngono, eling bojone wong pas padha aja nanti konangan. Ha. Lah kok ngono aja nanti konangan karo sing ning omah. Ora aku ketek. Ora aku ketek. Ngono Pak, madhep mantep lurus. Heeh. Siji ning omah ya ning omah. Kan bapak iki jadi ning ngono. Lah. Oh iso-isone. Lah iya apa ora? Ora. Lah kok nesu? Ora nesu. Wong kok eling lan mas padha. Heeh. Tunggak kegecikan. Nah, mas padha kabeh semololo ditinggal. Yo to, yo wong ki kudu mamas diri. Ya. Nah. Aja sak arepe dhewe. Lah ngopo? Awake dhewe iki nang donya ki ora suwe. Awake dhewe yo medeni yo. Terus dan dasi. Masa awake dhewe. Oh iya. Kita gembung tak? Takon ndak? Napa sih nak? Awake tak
sirahe. Ha, iya lucu. Oh, lucu. Lah awak kan sirah tok ra ditenen. Enak ngene. Lah iya. Awak sak sirah. Lah iya, lah tangan. Tangan. Awak sak sirah, sak tangan, sak sikil. Ah, cik kurang no. Apa? Lah pipisnya piye? Kami sembrono. Hei, saya jangan rembuk uang pipis. Tapi gunan itu gawat. Kada yang berapa? Nek omah e besok kecukiran kono ku gawat. Usik lo gawat iki piye? Anggere nek wong lanang metu bar magrib uyuh kuwi dicekel. Mosok ta hati-hati we. Bar magrib wong lanang metu uyuh cekel. Masa dicekel? Nggih. Masa kok mas perkara ne anggo. Lah ki salah ya. Ngene sing salah ngene. Ora perkara ngene sing salah. Kok perkara ne. Ini wektune ora perkara wektune. Anu situasine. Ora perkara situasine. Lah salahnya opo? Lah iki wong lanang nyuruh nek ra dicekel apa gimana nek iki. Oh, senengane. Sing dicekeli anune ta? Apa? Anune opo wis rasah dibuoke. Iki ngene iki. Lah iki to. Ana wong wadon. Nguyuh iki ditakke. Loh. Dilaske. Loh. Wadhe kuwi ala. Wah. Dadi kok lupa apa lambat. Mergo dicekel kok ya. Oh ya tenang, wong urip nang alam donya ngati-ngati. Ati-ati. Urip nang alam donya iki nggo sedelo ibaratne wong mantin mobil, wong ati-ati. Oleh. Seneng ya seneng. Ping aja lali karo Mariam Soto. Mariam Soto. Satriya Madukara ya Janaka kekasih. Oh, Janaka. Sira sapa yaksa aja mati tanpa arep. Oh iya, sing ora pangarepanmu. Kekasih ing Prabu Satriya Kencana Guru Sangka Mandrapura Ditya Para Pakas Kembala. Para sedya bocah bagus. Arso tumuju ana ing praja mandu. Dasar ora. Eh, wali ayo cepet masuk ya. Ora bisa bakal gak pacotake lagu. Ayo bali. Malah prayogane jeneng sira buka polaku. Oh,
aset ripe paduka konjong mimes lampah paduka wonten madyaning wanawasa wonten wigatos menapa kakang adi paduka. Yo yo adiku aja wong sithik nadyan ora terasaku bakal njaluk potre-potre marang jeneng sira kaya-kaya pun kakang iki ketaman dino taliwangi ya dino apes ya wek karoli mbak Yumi kang sepisam morco soko projo ngawong welek dia lah sepanak ngopo-ngopo wiki ngopo anjo sipane layang panantang soko projo mondro puro kang dipane kali dening patih kenyorot non adi anangin semuanya ngay sata singpun kakang lan putraku warso kusumu prabisa nandingi kridane kang yekti ngedap-ngedap di paribasan suryo kang katutup dening mendung satemah ilang kasekselku yai mengatakan ini sampun terang terwaco menopo ingkang darpus dawuh pangan iko padu kepareng kula ingkang badhe jumangkat pengen mangertosi kepinten to kasektenipun saking praja mandra. Ya ya yai paduka kelatur kundur langkung dingin wonten ing kasatriyan madukara kakang adipati. Yo mongkon kakang jaluk sabyantu marang jeneng sira sing kaeto ati-ati yai anu kang atas-atas terus den keterampilan kemauan namun pasangan tuh. Thank you.
seges rokok kula. Anggenipun patus saya Agus saking sadya menika capar. Waduh ae. Iki lho pancen capar kabeh iki piye ya iki? Wah, ya ratu. Saya saron. Boten wonten ing kesempatan tumama wonten ing ngene kan Rama to sing. Rama Prabu iki duwe pinginan lho. Saya Yai Ratu, aku kangen. Apang, apang kalawan siro Yai. Yai. Yai Prisrawo lawan Taruk Morotowi. Cabar anggone oleh Tomplo. Tombo sing paling ampuh tak kanthi nyenyuring ngarsane Gusti muga Rama Prabu ing sinten yai ayo nyenyuring bareng. Thank you.
Maksat! Ures mawar umur itu! Oh,